Kaya iki aku mambu aura sing ora tepak nang kene. Iki wong iki anu, Den. Wis nyecep ilmu iki ilmune gaib iki. Ilmune gaib. Masalah apa? Hidup dan matinya diserahkan pada syaitan. Duduk Surya Menggala duduk. Duduk. Lagi dimarahin Surya Menggala iki. Tapi sing teko iki duduk Surya Menggala, Den. Ki rada ilmune rada lek ku ngarani lho, Den. Iki rada lumayan iki. Permasalahannya dia sudah janji karo jin, setan dan sebagainya kuwi mau. Awakmu kalah apa lagi kok? Lek iki kaya aku gak anu, Den yo. Dapat bagi aku. Hei wong tua. Bah. Awas bah. Allah la haula wala quwata illa billah. Allahumma sholli ala Muhammad. Badanas kertatas berdianas Nurul Salamanu Malikul Jinni wal Insi wa Syaitani Kulli nafsin da'ikatun maut Allahumma salli wa sallim. Lah kamu kok iso menang nih, Den? Karo apa, Den, kuwi? Kayu ngono iso menang nih. Solawate. Oh, solawate, Den yo. Aku ra ilmu Ngomong ora ndek ilmu basa kowe dedoyo kaya ngono lho. Kamu solawat. Lho iki solawate tok, urung liyane. Wong ngapus. Wah, apa kak. Masalah. Pun Mbah niki. Iya. Marani ki Surya manah ya. Parani neh, pangga. Amit, sampean gawe iki ben krungu suarane kok ora krungu suarane malah. Iya. Pangga digoleki ya, Den ya. Nggih. Surya mlayu nang diparane kae mau. Cok. Ora karo kan duber, keweden ngono kae mau. Lo kan manut jenengan, intine kan jenengan badhe mbuktekne kita. Badhe mbuktekne settingan mbotene kan ngoten. Lo niku manut mawon. Ora cocok karo omongane, Den. Surya Menggala iki gedhe omonge tok. Seje karo Bajan. Sembodo omong lan tindakane iki ya patake kaku, pomo tarunge ya panggah kaku, ora wedi kalah ya mau nyerah. Lha kuwi lho. Wong satriya ngono kuwi mau. Ora enak satriya harus wedi, satriya apa jenenge? Ngono lho. Bener. Jenenge satriya iki ya diduduhne tindake. Lek satriya tenan. Nggih, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, guys, saudaraku semuanya. Ini Mbah Jan ya mau membuktikan ya tentang video-video saya yang kata beliau settingan ya, dan beliau akan terus membuktikan dan akan terus mencari tahu ya. Ya nggak apa-apa, kita lihat beliau ya, sekali-kali kita jadi penonton, jangan hanya pemain saja ya dah. Seru ngeliat Mbah Jan bertarung ya. Wah, bertarung, Den. Mbah Jan ini benar-benar sesepuh, guys. Jadi beliau ini benar-benar orang tahu lah kayak gitu. Iya jelas. Ora wong pinter, aku wong ngerti, Den. Wong ngerti. Wong pinter iki pinter ngapusi. Pinter ngapusi. Iya. Mbak ngerti niku. Wong ngerti iki wong ngerti tanpa pituduh. Lah ngerti kuwi nglakoni. Nglakoni kanthi laku. Lah sampean lakoni ra, Mbah? Nglakoni Bajan kok. Oh. Siap.
Mangane mejang awakmu lek ora tanpa laku aku ya ora iso. Bener. Oh iya. Ora iso meromong tok. Ora ngomong anggere waton ngomong ning ngomong gawe watonan. Ngelmu kuwi tak dudohi, Den. Nyengel ning urung temu kuwi kok awakmu. Paham ora, Den? Ilmu nyengel urung ketemu koyo Ngelmu. ngelmu. Ngelmu ngel, kuwi nyengel nang awakmu. Oh nyengel ning awakmu. Ning urung temu. Mergo urung mbok goleki. Lah saiki contoh, cedhek tanpa senggolan, adoh tanpa wangenan, cedhek tanpa senggolan, kuwi pribadine awake dhewe. Cedhek lho, nek iso senggolan, adoh tanpa wangenan lho, kuwi diri kita pribadi, diri kita sendiri. Makanya kenal no awakmu dhewe. Jati dirimu ki piye? Diduduk, digali. Karena apa? Ilmu sak njabane ade duduk. Kowe tak dudohi rahasiane ilmu. Sak dedoy-doyone wong, tapi lek gawe prewangan, gawe kuwi bukan wong nyileh, bakal ngulehake. Contoh misalnya, Den aku nyileh petilmu palumu. Lah pas butuh, Mbah. Paluku ndi, Mbah? Lah aku pas keadaan mati. Terus mbok tagih. Padahal jenenge wong utang enggak nyaur. Makanya lek ngomong karo aku, ya kudu dibuktekne contoh kita ngomong karo aku. Tak kayak keris, Mbah, lek kai Mbah sapa kae jenenge wong Kediri. Tapi panggara dikai. Lah wis ngapusi dhek isan karo aku. Bukane ngapusi. Kowe kok ya nagih aku ta we? Tagih Mbak Jan ki wonge wong waskita ora kenek kowe omong sing ngono panggara tagih. Bukane ora diwai urung, ora Panggah tanteni, Den. Ora mbek urunge beda. Lah kowe ya urung mara ning pondokku neh no, Kak ono. Mara ta wae? Yo, karo tunjukno ilmu sing jerekmu iso apa ki mau santet anak pitu apa lho, komplit pitu jenisnya apa santet terang sang kene ben roh. Tapi ngomong-ngomong aku leh ora mara ning omahmu. Oleh tak parani apa mara nggonmu. Bajan selalu terbuka. Ngelmu iki nggo apa tak gawe. Oh ilmu ora go mati. Ning tak amalne. Ora aku ora arep belajar ilmu ora. Aku mau arep ngerti omahmu. Oh iya oleh. Iki mantau iki. Oleh mara nang omahku tak gawe ning senengamu apa kopi ora apa-apa. Senengmu apa tak gawe. Telo tak jebole buritan. Godhokne. Siap. Ngono lho Den, Bajan. Kowe berarti lek mara nang aku tak ngenekne. Mergo apa? Aku sumure. Awakmu timboni. Aku ki muridmu. Kamu harus menimba ilmu kepada saya. Siap. Lha aku sumure kon mara omahmu gak kuwalik ta. Siap, bener. Ya kowe mara nang aku sumure sumbere kok. Bener. Ngono lho, Den. Siap, Mbah. Oke. Berarti aku mbok undang, berarti aku mbok olehno mara ning omahmu. Oleh gowe pas wis. Ya guys ya. Kita nanti datang ke rumahnya ya toh. Maranono Den omahku, Den. Kita nanti datang ke rumah. Saya penasaran banget jujur. Saya sangat penasaran banget dengan rumahnya Mbah Jan. Ya toh. Siap. Tak wejang Den wingo. Aku mbok wejang ya. Tak wejang. Siap. Tak dudohi kabeh sifat 20 nang awake dhewe sapa? Tak dudohi. Allah wujud kidam bako. Wah, bagus. Nah, Den. Nang awakmu ora mbok kenali dhisik terus awakmu ngenal sing kuwasa kadongan. Aku ning omahmu kudu nggawa apa? Loh. Janjimu apa ora aku? Keris. Oh ya wis. Jaremu anu. Apa yo tukang mbako rong pres yo gak apa-apa, Bajan yo ngerokok iki. Kalau ada yang mau nitip sesuatu untuk Mbah Jan ini demi Allah ya, saya tidak bercanda. Kalau ada yang nitip sesuatu untuk beliau, tak kasihkan, nggak apa-apa wis. Siapa yang satu frekuensi sama Mbah Jan mungkin. Ora rugi Den. Iya wis. Mutah-mutah. Kowe bakal mutah. Kuwi mesti mutah neh. Kuwi rezeki ya, Doi. Oh siap. Kowe ora gelem mutahne, mutuhe gak metu. Heeh. Mergo wong kowe petik. Iki aku sumpah demi Allah ya guys. Aku lo tahu nukokne Mbah Sudiro HP anyar lo. Aku ya tukang Den. Keterlaluan kowe. Ora mbok tukang HP, aku ora HP Den. HP ku rusak isan. Sik lek kowe wis iso nepane Surya Menggala. Lek Surya Mendara wis tepar wis nyerah. Baru. Iki janjiku lho iki. Tak tekan janjimu Den. Iya. Cah. Baduh. Tak tekan janjimu. Iya. Kowe sukses sugih, aku ora mbok kei gak. Lah iya, heeh. Kowe tak wejang kok. Iya, bener. Ilmu larang, Den. Iya wis. Ilmu iki larang, ora kena didol. Ning aku mau njaluk HP tok. Iya.
penting aku iso gawe konten yo guys yo. Wes to, pangga tak tagih HP pokoke Den. Heeh. Delon kowe karo aku. Ora engkek iki. Akeh sing ndelok aku gak perlu kesel-kesel dek gelut-gelut dhewe to. Oh, Ora apa-apa. Tak tukane HP engko. tuane HP Den, bajan. Pokoknya Surya Menggala kudu tepar kok kalahno ya toh. Toh, engko tak Patenane Surya Menggala. Heeh. Apa meneh lek kowe gelem salat ya toh. Iya. Surya Menggala padha karo nek ipek. Cak aku. Oh iya. Bajan dilawan. Bajan kok dilawan ya toh. Bajan. Jan tenan iki, ora Jan tenan. jan tenan. Berarti jenengmu padha karo tenan. Loh, wong tenan bakal nemu. Orang yang bersungguh-sungguh akan menemukan kesungguhannya. Wah, mantap. Lho lek sungguh-sungguh janji aku nukan HP, ya kudu tukane. Iya. Nyapa? Bener. Oh, sesuai dicekel omongane Den wong iki. Siap. Ono lho. Iya. Latih budi pekerti harus cocok. Latih Kowe lek ngomong HP, HP. ya batin, Ya kudu batin. HP, tindakan memberikan harus. Siap. Harus disaksikan orang banyak ini. Iya. Kepen kowe roh yang YouTube-ku ben iso ndelok wae ya. Iya. Saiki ra iso ndelok mergo kowe ra duwe. Orang duwe blas aku wong desa kok. Lah iya makane ora Ben delok satu den tenan apa ora? Lho iya. Ngono lho. Awakmu melas lek ndelok YouTube dadak nyileh ndek cacah ngene awakmu. Nyileh baru dijaluk neh baterai jare entek padahal ora dapusi wong tuwek. Gampang banget. Kurang ajar bocah-bocah Lah saiki. iya. Mbah HP entek, jali dhuwit go tuku pulsa. Mending ngono barang. Piyo. Lah iya. Murah melas ya karo aku kowe. Lah iya melas. Piyo melas ram. Heeh tenan. Wis toh. Ku sampean insyaallah ya tak temokne karo Mbah Sudira ya toh. Oh iya wis ora apa-apa. Kapan urung kenal, aku tak kenalno sik. Oh, Ya hampir kayak sampean ngono kuwi. iya penting mbok tukang HP dhisik aku. Ya. Gak aku ora mbok tukane. Ya kalah nih Surya Menggala sik toh. Iya kalah nih janji ku Iya, cekel. kayak sampai kalah ya. Sampai mati deh. Heeh, sampai mati lah ya. Iya. Parane omahe bisa nek gak Parane omahe. Iki mah melayu deh. mlayu. Parane omahe engko ya. Parane omahe. Siap. Nanti kita ajak ke rumahnya Surya Menggala dia, guys. Mantep. Beh. Apa Mbah sampean ngrasakne nek sing beda nih, Mbah? Kaya iki aku mambu aura sing ora tepak nang kene. Enek nang lingkungan kene iki. Daerah kene iki lho, ora ado jane Den. Apa, Mbah? Iki wong iki anu Den. Wis nyecep ilmu iki ilmune gaib iki. Ilmune gaib. Masalah apa? Hidup dan matinya diserahkan pada syaitan. Heh? Bangsa jin. Bangsa jin. Jin memberikan janji. Lek awakmu ki pengen digdaya, ning enek persyaratanane. Kowe uripmu ora bakal iso rono, ora iso nang alam kelanggan ning melok dadi boloku. Tapi kowe tak kei pangeran-pangeran utawa tak kei kedidayaan sing kaya ngene. Wong digdaya enten iki, ambune iki. Duduk Surya Menggala duduk. Duduk. Lagi dimarahin Surya Menggala iki? Tapi sing teko iki duduk Surya Menggala, Den. Ki rada ilmune rada lek ku ngarani lho, Den ya. Iki rada lumayan iki. Permasalahannya dia sudah janji karo jin, setan dan sebagainya kuwi mau. Awakmu kalah apa lagi kok? Lek iki kaya aku gak anu Den ya, rada abot bagi aku. Tapi nggak kalah ta awakmu? Ora kalah, ning kaya abot ngono tok aku. Hitam apa putih iki? Iki ireng Den iki. Oleh ireng aku ya ora wedi. Ireng tugasmu. Hah? Karo pengen roh kowe jajal dudur nang bajan iki. Lek wis iso ngalahne wong sing ireng, kowe tak anggap dudu settingan. Oh. Bajan akan dapusi, harus bisa buktikan. Endi ta wonge? Iki lho, Nggih? krasa lho Den. Krasa. Lah kira Den. Kalau arahe nang kono Den. Ya Den. Duduh no Den, kowe lak bakal tarung karo. Mah aku. Kan awakmu sing buktekno kok aku sing kon tarung. Ya kowe iki to. Jajal Den. Woi. Sapa kowe? Kok tahu roh suarane iki? Tahu kenal karo wong iki, suarane iki.
Loh, wong iki neh iki. Den. Tegol ya Den wong iki Den. Hati-hati, tahan. Iki ilmu hitam nih. Oh. Wong muksa iki. Tahan din. Hati-hati. Mbah, aja sembrono. Aja sembrono, Mbah. Iya ya Den. Oh nyepelek aku Den. Ora kok nyepelekno. Mangga nyepelek. Mbah jan aja disepelek. Ora kok nyepelekno ora. Kaya wing sakit banget. Iki rasakno iki. Awas, Bah. Hei wong tua. Bah. Awas, Bah. Allah la haula wala quwata illa billah. Allahumma sholli ala Muhammad. Rasakno. Astagfirullah. Bah. Astagfirullah. Saya tahan. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin nuridati wasiri sarifi sairil asma'i wa sifati wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin nuridati wasiri sarifi sairil asma'i wa sifati wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin nuridati wasiri sarifi sairil asma'i wa sifati wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin nur Allah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin nuridati wasiri sarifi fi sairil asma'i wa sifati wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin nuridati wa siri sari fi sairil asma'i wa sifati wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Bardanas fartatas bardanas nurul salamanu malikul jinni wal insi wa syaitani kulli nafsin da'iqatun maut. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin nuridati wasiri sari fi sairil asma'i wa sifati wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin nuridati wasiri sari fi. Nanti Den wong Den. Bawacane apa Den kok mlayu ki wonge? Sampeyan ning ndi? Aku wedi Den, kok dedaya wonge. Aku kaget aku. Aku wani Den. Gawe apa Den kowe? Wong sampeyan iki wong sekti bara kok. Dedaya wong Den, tak mong dari awal sak wong tak peling kuwi dedaya wong kuwi mau. Aku teko langsung genine kok murup. Kuwi ilmu dudu ilmu sembarang ilmu gaib kuwi. Kuwi ilmu jin kuwi. Lah kok iso menang nih Den? Karo apa Den kuwi? Kayu ngono iso menang nih. Solawate. Oh, solawate Den ya. Kok iso menang Den? Lah ilmumu dhuwur ngono aku mung selawat tok ngertiku. Iya. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina. Kok melayu ya wong dedaya kaya ngono mau. Bila setane melayu wong-wonge pare melayu di dhewe malian. Ngono ya Den ya. Lah ya kok iso melayu kaya ngono Den ya. Ilmu lumayan Den, ilmu Den. Aku ra ndek ilmu mong nggih. Ngomong ora ndek ilmu basane kowe dedaya kaya ngono no. Kamu selawat. Lho iso selawate tok, urung liyane. Wong ngapus. Wah, Apa kah? masalah. Apa Den kaya ngono? Kurang ajar Den wong iki pancen Den. Tandangi Den. Tandang ngono to. Bah, piye Den ya? Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin nur. Lu kayak pindah-pindah. Enek suarane. Gak ana wonge. Woi, Wassalam ala sayyidina Muhammadin nuridati wasiri sari. Piye settingan? wah, Piye? gak ngelem awakmu Den, aku ngene tok ae. Gak ngelem, isin aku kok.
Pak iso den ngono iki. Real iki. Astagfirullahaladzim, ya Allah. Kecenek tak pakai model gini. Iso den ya den kok ngene. Iso. Ora aku soalnya nyatakne ngono lho, Den. Settingan. Ora mungkin ki settingan, Den. Aku sik genah motoku, Den. Iki ora settingan iki, tak demok ya genene Pak. Iki lu mlonjah kok. Ya Pak Sakti ya. Geni tenan, Den. Geni tenan masamu. Tak pikir settingan, Den. Kamu cekel geni, bocah. Janjan. Gusti Pangeran. Dimewah. Tapi mbuh model piye ya. Jadi untuk semua saudaraku ya, jangan ada kebencian di dalam hati kita. Walaupun beliau ini tidak sepahaman dengan diri kita, tapi beliau ini saya yakin aslinya orang baik. Beliau hanya ingin membuktikan apa yang ingin beliau itu buktikan gitu aja. Jadi ya yang penting jangan membenci beliau. Dan nanti panjenengan kula nyuwun izin nanti saya datang ke rumah panjenengan ya. Tak izini, Den. Tak izini. Awakmu teko terbuka lebar. Siap. Yang jelas nanti kita datang ke rumahnya beliau. Yang penting untuk semua subscriber lover saya, jangan pernah membenci siapapun ya. Jangan ada kebencian di dalam hati kita. Tetap penuhi dengan kasih dan sayang ya. Jangan ada kebencian ya. Mungkin beliau ya sedikit berbeda dengan saya, tapi beliau ini insya Allah orang baik kok ya. Cuman ingin membuktikan saja. Jadi kita welcome saja untuk siapapun yang ingin membuktikan ya silahkan kayak gitu. Tapi kalau kita suruh membuktikan ya tidak bisa, karena kita tidak punya apa-apa dan tidak bisa apa-apa, gitu aja. Rahayu. Ternyata kenyataan yang bisa membuktikan. Aku roh dewe, Mas. Sudin kok ngene, tapi gak tau ngomong arek iki. Sudin kok. Digdoyo tibae. Digdoyo lambemu. Ha iso kok ngono mah koyo gumun kok. Kuwi mak ngene lho, piye lek kuwi critane piye Den mbok iso urung. Padahal tak demok iki geni. Geni iki Den. Panas. Bah. Real iki Den. Ngene lho, kayak contohnya. Pak iso ngene piye, Den? Critane aja piye? Ini kayak contohnya ketika ada yang bertanya tentang kayak kenapa orang bisa mental kayak gitu. Nah, itu karena kayak semuanya sabun terus ada kuman kayak gitu loh. Jadi ketika hati kita tenang terus di situ ada orang kesurupan atau kesetanan itu dengan beberapa seperti min plus kayak gitulah. Jadi sehingga bisa mental kayak gitu. Jadi itu pun juga nggak bisa dilakukan di semua tempat kecuali pas ada kejadian yang seperti itu kayak gitu juga. Terus ketika mungkin ada di hutan terus ada orang yang benar-benar punya ilmu hitam atau kekuatan setan gitu, kita menggunakan doa gitu, semesta ini menjadi berbenturan, seperti itulah intinya, seperti itu. Tapi tadi bukan ilmu Mbah, kalau ilmu saya tidak punya, jadi intinya tadi hanya sholawat saja. Iya. Sholawat. Intinya sholawat lah. Ya pun kita cari lagi Mbah ya. Kayaknya sudah lari kemana tadi Mbah. Tadi itu kalau nggak salah namanya beliau itu Ki Maung Jangkung Mbah. Iya, lumayan juga itu. Kalau menurut jenengan Ki Maung Jangkung ini apa tadi jenengan nyebutkan itu? Kok dari pertama awal tadi jenengan wes bisa nerawang gitu loh maksudku. Iya, karena dia memang sudah kontrak sama jin tuh. Hidup dan matinya diserahkan pada jin. Makanya ilmunya saya pun mengakui, Den. Ngakoni bahwa wong tua emang ilmunya digdoyo, Den. Saya kok dengar suara-suara itu. Hati-hati mawon. Nggih. Oke, siap. Jadi kalau menurut panjenengan itu memang dia ini manusia yang sudah bersekutu dengan bangsa jin gitu. Iya, wes uripe nang dheke wis. Gak iso nang swarga gak iso. Gak iso kontar jin lho alame kok nang kancane. Lingkupe dheke hidup sampai mati pun sampai kiamat yo bolone jin iku mau. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Banyak pengalaman yang kita dapatkan dari Mbah Jan ini guys. Tapi intinya beliau hanya ingin membuktikan bahwa dengan apa yang selama ini terjadi di video kita, di konten kita,
Tapi setelah beliau membuktikan barusan kayaknya beliau agak-agak ketakutan sih guys. Masa apaan beti Mbah? Dhuwur Den iki, ngakoni Den. Dhuwur ya Mbah ya. Terpental aku mau. Padahal wong tuwek kaya ngono lho ya. Tua tapi Ilmune dhuwur. ini dhuwur. Tapi ngilang neh, heran aku ya. Ilmu apa sing digawe? Oh, tenan. Mbah Jan sampai wedi iki berarti ilmune dhuwur Den. Dhuwur ya Mbah ya. Iya lek ya sing ndek sore ngono bocah ora enak apa-apanan Mbah Jan. Udah enak apa-apa nih Mbah? Iya. Siap. Nanti kita yang jelas datang ke rumah Mbah Jan ya Mbah. Siap. Kira-kira sampai di rumah jam berapa Mbah? Ya sekitar sore lah. Sore ya Mbah ya. Ya banyak orang-orang yang datang ke rumah jenengan Mbah. Banyak. Siap. Terus berarti sekarang kita nyari Surya Menggolo, Iya. kita temui beliau nggih. Sampai nanti kalau bisa mengalahkan ya dapat hadiah lah dari saya. Siap. Ya, sekarang bukan lagi pembuktian tapi mengalahkan kan gitu. Iya. Tak kalah nih. Ya, dan real ya guys ya. Jadi untuk subscriber saya banyak orang baik ya. Nanti kalau ada yang titip hadiah buat jenengan pun ya saya kasihkan. Gitu. Oke. Oke, selalu berpegang teguh kepada tali Allah. Jalankan sholat, amalkan sholawat ya. Bakti kepada orang tua, baik kepada sama dan cinta kepada negara. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kelai Pak ya. Iya.